Air membuat lagu, membuat kosida. Diabadikan juga di beberapa kitab dalam rangka nyimut-nyimut jeng Nabi, cinta kanjeng Nabi. Lah napa dawuh jeng Nabi almaru ma'aman ahabba? Uang niku bakal dikumpulke karo sing disenengi. Cuma kula pengin jenengan mirengno niki sekedhik. Jangan jadikan dalil almaru ma'aman ahabba dinggo patokan. Wah, sing penting aku seneng jeng Nabi, aku gak sholat, ora apa-apa, ampun. Jangan, karena apa? Betul, jeng Nabi nate dawuh ngoten. Tapi ini ada sebabnya. Sebab niku napa? Lah nek sebabmu dene hadis namanya asbabul wurud, niku sae mote kula ketika zaman kelihatan musik. Nek mudune ayat Quran ada sebabnya namanya asbabun nuzul. Jeng Nabi kok ngantos dawuh almaru ma'aman ahabba? Mergo ketika itu jeng Nabi nembe pengajian. Ngaji. Tapi ngajarin jeng Nabi nggih sae, Bu. Mboten ada sekolah ngene iki. Gak ana sepira niku lho, babar blas, gak ana 0, berapa persen enggak ada. Lah niku Kanjeng Nabi sedang menerangkan babakan hari kiamat. Hari napa? Kiamat. Diterangno para rawuh Bapak Ibu yang aku hormati, bakal ono sing jenenge dino kiamat. Dino kiamat ngono banget lorone. Saking lorone wong meteng sangang sasi, wolong sasi ngono ora perlu dokter, ora perlu bidan, brojol dhewe. Ge bahkan wong tua sayang kaya apa karo anak, nek wayah kiamat teko padha lali karo anake. Wong lanang sayang karo bojone, nek kiamat wis teko padha lali karo bojone. Iku wayah kiamat, ya Allah sahabat nuwun. Ya Allah. Iki piye bojoku lagi meten. Aduh sampe kiamat teko wong apa meneh iki ana pengumuman mega terus. Mega terus niku napa? Oke, gempa, tsunami. Iku sih sampe kiamat piye? Apa meneh sing jomblo-jomblo ngene durung ngrasakno nikah ya Allah. Dan aku ngono wis rada lumayan kok. Wis ngrasakno nikah duwe bojo dibelai kekasih sayang ngono wis tau lah iki kan durung. Nuwangi sedoyo. Akhirnya ada salah satu orang Arab sing banget polos setong mingking niku angkat tangan jeng Nabi. Ya ada apa? Kalau tangan jeng Nabi kenapa? Niku renca-renca kok do nangis jenengan terang babakan kiamat. Saya mau tanya, janjane kapan kiamat niki teko? Kanjeng Nabi ditanya seperti itu dipun jawabnya ten Solikin. Ini ada yang namanya Solikin tidak? Ken, jilur bapakmu Ken. Kang, kok sampean takok kapan kiamat teko? Saiki tak takoni balik. Sampean duwe sangu apa? Sampean punya sangu apa? Kok wanita kok kapan kiamat teko? Akhirnya tiang Arab mikir lho sing banget kalau saya jawab jeng Nabi, kula niku mboten gadah sangu napa-napa. Saya hanya menjalankan sholat lima waktu. Saya hanya menjalankan kewajiban saja. Tapi kula niku ngibadai rapatio kata maksudnya mboten nate nglampahi babakan sunnah.